Para sedulur kabeh ingkang kinasing Gusti, wilujeng enjing berkah dalem. Wawasan Injil dina iki kapetik saka Injil Yohanes bab 6 ayat 22 nganti tekan 29. Dina candhake wong akeh kang keri ana ing sabrang kono weruh yen mau ing kono mung ana prau siji. Lan Sri Yesus ora nitih bareng karo para murid, nanging para murid mangkat dhewe. Ing kono ana prau liya kang padha teka nusul saka Tiberias cedhak papan anggone wong padha mangan roti. Sakwuse Gusti munjuk sembah nuwun. Bareng wong-wong padha weruh yen Gusti Yesus ora ana ing kono, lan para murid dalem uga ora ana, banjur padha munggah ing prau nuju menyang Kapernaum goleki Sri Yesus. Bareng ketemu ana ing sabranging segara banjur matur, "Rabi, kala menapa anggenipun rawuh?" Gusti Yesus banjur paring pangandika, "Saknyata kandhaku marang kowe. Kowe nggoleki aku iku ora marga kowe wis nyipati tandha-tandha, nanging marga kowe wis padha mangan roti nganti wareg. Aja kowe nyambut gawe labuh pangan kang bisa sirna, nanging nglabuhana pangan kang tetep lestari dadi urip langgeng, kang bakal diparingake dening putraning manungsa marang kowe. Awit panjenengane iki kang tinengeran ing Yang Rama dening Allah mawa tandha ciri dalem." Wong-wong nuli padha matur, "Menapa ingkang kedah kula lampahi yen badhe nindakaken pakaryan ingkang dados kersaning Allah?" Gusti Yesus banjur paring wangsulan sarto ngandika, "Iki pakaryan kang dadi kersaning Allah, ya iku supaya kue podo ngandel marang panjenengane kang ingutus ing Allah." Mekaten Injil dalem Gusti.